Sarean jumbo iki lho. Nanti kamot wong 3 wong 4 dikamot kok lho. Sarean kamot pasir sak jam. Terus. Wis ora usah geger iki mlebu no, kamot no, mlebu no. 4 iki. Pasir sak jam iki kamot iki. Penontonnya maki lek ra bayar karcis ya. Penontonnya maki ra bayar karcis kok. Kasih bagian donga nang isor kono iki. Katut kok kecakep kok. Saplek ben digono wong. Wong telu iki.